di sini atau di situ, Pak? Mengewong-ewoi orang yang berkeliaran. Oh, enggak. Kamu di situ aja. Di Siti. Iya. Oh, bojone Pak Dekling Siti to? Iya. Ndek iki jare Sri, iki Siti. Sri iki bojo sing sik. Oke. Modelmu. Nadyan aku bocah gunung banget gunungku ora susah ate nganggo bingung yen tak pancen tresno aku sejak dilakon ninggalke sliramu ra orane yen bakal kelakon perpisahan karo aku. Enak ya tibake. Nggih no. Nggih, muga saya teko sore luwih pinuk mengke. Iya, muga-muga ae iki bosmu ndelok streaming. Bose nonton streaming terus. Aku bose ya ora kenal sing ndi kan ya ora ngerti. Kula nggih dereng ngerti lho, Syukur Pak. ya enek sing ning panggung iki apa ndelok streaming. Wih, MC-ne tuwek ning tibake ya pinter ngono mbok menawa sok dijakne. Jare ra gelem. Nek ketoke menak kok sese gelem aku. Aku sing moh lho aku. Asem iki. Apa kowe ra kelian jalane omahku ana latar padha Sani Mas Jul Abdullah wonten ing Batam. Susah tapi nganggo
sembah nuwun diundari Mas Ferry, dulur-dulure sing durung foto dijawili Mas Ferry. Nggih, sing apal jenengan